sekolah napa? Sami niki. Oh, padha. Nggih. Janiki lho padha. Lah Padha kuliah, iya. Ora kuwi duwe anak ki dikuliahke ra kok sampean kuwi. Lah ngono niku ta busuhin nggih riyen nggih kuliah niki. Oh, boro-boro. Kula niku SD pun dirabani kalih Mbah Waluyo niki yo. Masya Allah. Kula niku sing lulusan UGM. Universitas Gajah Mada? Urip gumantung maratuwa. Sisihan apa garwa? Nggih sok nyisih nggih sok mboten. Mboten maksudnya ngaten. Kula nak nembe sepisan ketemu kalian Ibu Suhin nggih. Nggih. Panjenengan mau berkomentar yo dalange bagusé kaya ngene. Napa nggih? Anu to nggih, rak 11 12 to nggih kalian ke garwa. Kaya jambe sinigar. Nek menika jambe ingkang alus menika ingkang pangan codot. Kok ya ora ngono kuwi to Pak Ning, rumangsanono. Andekno. Wah niku ten weekend pun grenang-greneng lho. Grenang-greneng kados tenan pundi? lho Bune nek kowe iki nyawang dalange wah kaya cilik aku biyen. Apa cilikmu biyen ya kok ngono kuwi? Kowe iki mengarek ngunekke aku elek wis dadak menggak-menggok. Ora ngono nek biyen jaremu ganteng putih ngene iki. Aku ki ndek semboyan. Aku ki wong lanang to. Ngerti wong wedok ayu apa elek, wong lanang bagus apa elek iki gampang. Titikane pripun? Anggere lampune pateni pet iki padha wae. Malah ayo lampune peteng rak ana bedane kok sampean. Ora nek sampean cilikane kaya ngono kuwi njo saiki tuwa kok remuk redam ngono ki iso ngono ta Pak De. Biyen piye ceritane? Kula biyen ya putih kaya sampean iki. putih resik ngaten iki. Wah, putih kula karo sampean biyen. Malah putih jenengan. Pripun? Biyen ki rak urung ana dokter to. Dereng wonten dokter. Aku lahir ki ana dukun mingan. Lah dukune ngomong ngene iki karo mbok kuwi. Anu Mbak, sampean nek kepengin bayine sehat 5 menit jenengan PP jam 09.00 nika ora ketang 5 menit tenan. Oh Dede. Nggih didadekke. Kula bayi niku di PP ya ora ketang 5 menit bendina lah kok suatu hari niku di PP tinggal ning alas lali ora dintas. Apa enek wong tuwa kok lali ora ngentas bayi. Lah terus mbokmu piye? Nah mbokku ya ning alas ya jam 4 kowe lho cincing ora ngerti soru. Waduh. Waduh. Aku kayal-kayal ning ngarepan saut-saut. Sing disaut kan apa? Nggon lambe. Kula arep dadi ora demes. Iku ket biyen. Oh wit biyen. Lah niku disaut kalih mbok kula nggon lambe niku nganti suwek. Nggih. Anu lho Bu Suhin, Mbah Nggih, kados Waluyo. pundi? Kula nderek nempel kamardikanipun, kula lari saking Berang Wetan. Nggih, kirang kula sak kanca mila menawi wonten kirang tata krama, nyuwun ngapunten. Panjenengan tiyang asli mriki to nggih. Tata kramane mesti jangkep. Nek kula tiyang saking Berang Wetan. Kula niku saking Turki. Tak kira asli mriki tibake Turki to. Turki ki luar negeri ora kae. Turunan Gunung Kidul. Ora Tak kira nek Turki luar negeri. Tarane turunan ki. Tak kira nek turunan kire. Jane kula mau ki ora arep tegel lho. Lah iki malah luwih tegel. Ampun ngomong ke kirek. Lah napa? Ora oleh mangan iwak kirek. Kula niku contoh kula ora tahu jenenge. Berarti panjenengan anu nggih. Apa ki agamane kuat ora tau nyicipi daging kirek. Ya gur duduhe. Ya tetep ora entuk kok. Yo panggah ora entuk. Nyenggol wae ora kena. Oh, ora. Tegese duduhe jangan beningan dini. Oh, duduhe jangan bening to. Lah nggih, Pak aku ketemu dalang bagus, enom pinter iku mongko larang mbok kapan-kapan dijawaki dhewe nganti tekan larang ngono ya. Rasaku mari mati mung seprono kae ya. Lah sing penting teng mriki niku nek kula wong Gunung Kidul pas seduluran kok Jan. Nggih, leres. Dadi nek duit niku kan nomor 37. Wah, yo. Duit iki malah nomor 37 nggih, Mbah. Lah wong kula nek kon nimbang kelangan duit karo kelangan dulur, kula trimo kelangan enggak kok. Nah niku terima kelangan duit ngono. Kula kelangan duit disiarke ning Polres kok lemah. Ampun kuatir sak menika ingkang mirsani kathah sanget nah. Amin, nggih. Sinaosa Jawa ning dipun tenggane priyagung mriki sami ngasta payung kabeh. Nggih. Ning kula herane satu Bu Suhin. Dos pundi? Mau udan duweres wiwit sore bahkan dari siang. Lah kok Mbah Waluyo munggah iso mak sret terang. Wah, lha niki pawang udan kok. Kula niku pawang udan, pawang ula, pawang jate. Nek jenengan kok pengen ngundang napa mawon kula tenan wong kula niku kula rak jenenge Datil jane. Oh. Dan Gunung Kidul niku grup Datil sampean pirsa. Nggih, jadilan. Ana 3700 grup.
grup Jadil nggih. Lah mbok sampean arek ngedeke Jadil ora sida. Lah penyebabe? Apa jenenge ora uman demit. Ora uman demit. Alasanmu kok ora masuk akal. Ya jaranane ora kudu nganggo demit. Lah niki lho. Cok dadi. Sampean kok Yo ngomongin aku ora action ngono demit. tok. Kanca kula niku Jadilan wis tau lho. Heeh. Duadi kowe tok esuk nganti esuk. Ngenteni. Anu dhewe kesel karepe dhewe nggih. Nggih. Ngono kuwi jenenge kabudayan niku ning kono iku. Nggih ning Kowarno. Nggih, kula niku arepa dagelan rapati payu niku anak kula ya telu niku alhamdulillah dadi kabeh. Alhamdulillah kula nggih Dadi apa? maksude kula niku nggih tunggal kula 3. Nggih. Kula ragil. Jenengan 3 cowok cewek, cewek cowok cewek. Cowok sedaya. Padha berarti plek. Kandhane aku ki padha karo iki apa-apane padha kok. Ora tunggalmu ki dadi apa? Lah sampean diutang mboten? Lho ya ora duwe no. Ah kula sing ora padha sing kuwi. Kok berbedane kur kaceke utang lho. Lah ya utang iki. Wong panci wae nyeringgitan kok iso-isone. Aja madan-madan. Pripun? Putrane jenengan 3 dados sedaya. Lah sing siji ning Polres. Alhamdulillah polisi nggih Kapolres. Ditahan. Walah, ngono kok dadi lho. Lah iki ya Lah kowe kira ya Diamini lho karo kanca-kanca. mboten napa-napa anak kula wedok janjane. Sing nomor 2 niku Sing nomor 2? ten BRI. Alhamdulillah pegawai bank. Pegawai bank. Bakul ronde idran bagian RI. Sepenting ora colong jupo. Oh lah Nggih, kabeh halal kok niku. Sing nomor 3 ning Jakarta. Merantau pengusaha? Pengusaha ten PT Pordimen. Wih, kepala PT no nggih. Pordimen ki nyampur wedi karo semen ki lho. Waduh. Walah. Lah mari mati lulus SD kok ora dadi direktur. Penting ora colong jupuk nggih. Ora colong jupuk. Sing penting pekerjaan apapun itu halal. Apalagi saya dengar-dengar Mbah Waluyo niki selain dagel sakniki nggih buka soto to nggih. Wah, buka soto. Usaha Napa-napa niki pun dibuka kok. Soto. Soto niku buka usaha lho, Cok. sampean ngerti rahasiane dodol soto? Rahasianya apa? Racikane napa-napa? Sing paling enak nganggo apa? Yo duduhe kaldune. Ayame. Udu. Anu paling ora kerupuke. Bumbune. Udu. Lah apa soto niku? Nganggo es. Lho, yo piye Mas kok nganggo Nek es? ora nganggo es meng oto. Tak kandhani to, Mbah. Apa? Rak ya aku ki sedulurmu to. Upamane ora dadi bojomu ya aku wis sedulurmu. Iya. Lah mbok yo sekali-sekali digratisi ngopo to? Ora aku ki buka soto anggarane kanca teko aku ndelik kok. Regane napa, Mbah? Lah aku ndak gratis to. Tapi nggih teng Gunung Kidul mriki nggih sadiare soto nggih. Wonten griyane Ten mriko. griya. Oh teng griya. Nggih kula niku jenengan pirsa desa sing duwe kesebelasan sing terkenal. Lho, napa niku? Kacamatane terkenal. Lho, napa niku? Sing duwe kesebelasan jenenge Ngliparful. Oh, Ngliparful. Kan kula niku nglipar. Nglipar Gunung Kidul. Musuhe iki Real Ngaglik. Real Madrid kok Real Ngaglik. Iya. Injih. Ngaturaken panuwun nggih niki untuk seluruh panitia, Bapak Kepala Desa, Bapak Dusun, dicarane bersih dusun, Mbah, kali Ibu Suhin. Nggih, leres. Sampean mau tekan kene iki mundi dawuh sinten? Heeh. Sopo sing ndawuh aku ora pati cetha jenenge. Lho kok ora pati cetha pripun to? Ning yes. Niki wau sampean ya wis disangoni. Wis. Saka Pak Senen. Heeh, endi to? Ngersake apa kuwi mau? Anu nyun pangapunten panjenengan saking Nganjuk. Nganjuk. Monggo Nganjuk iki nggon Jula-juli lho. Gek terus mongko sing dirak Sing dikersake Jula-juli aku ki menungso Jogja aku ngono ya ora apa-apa, sak iso-isone no. Sak iso-isone. Pak Senen saking ndi Luwung apa ndi ki mung jenenge? Oh, luwung ombo. Iki lho lega. Sik pundi ta Pak? Ya niki ta. Weh, Pak Senen kuwi. Iso-isone saka ngluwung. Mbiyen ki nyek wong sak padha aku, sak mudun ngono ki mesti laire ki ming apa dinane Terus jenenge ya kuwi. Jenenge apa terus ngandhinge apa? Lah nek niki dinane Senen. Laire Senen. Nek sampean Aku beda, aku Waluya kok beda.
Waluya ki sak wayah-wayah luar saka bebaya. Waluya. Weh. Selamat. Asma Kinarya Japa. Waluya niku artine Wah iki wayah luar ya bebaya. Sak wayah-wayah luar saka bebaya. padha karo kula niku. Napa? Akbar niku akhlake sabar. Waluya. Waluya. Sak wayah-wayah luar saka bebaya. Alah wong mau ning kene mobilmu keplorot lho. Lho kitene pas alangan. Nggih, cangik namung jeneng mboten napa-napa, jeneng parekne Kyai Sepuh. Kyai Sepuh kinarya kanggo wanuh, apa nek ngarepe Pak Dukul ing aku kudu wutuh nek ora ndak dadi kisuh. Nggih. Siap. Saiki presanono to. Lah delek to. Iki warangganane cantik-cantike kaya ngono. Aku mos kok ngomah mbok alem ayu dhewe lho, Pak Ne. Lah ya aku ngomong ayu dhewe iki nek dhewe nek ning kancane ya ora. Wah, piyayi iki le wedaan ket mau jam 3 isik wutuh. Lah kowe iki 5 menit yang lalu lho anggere nggo kedhep ku kebul dorontok. Lah wong mereke ya elek kok ya neh menukoke. Pripun iki ya? Napa? Mboten napa-napa manut mawon. Oh, maksudnya selesai mau request-e jula-juli. Nggih. Menika menapa ingkang badhe pun aturaken rumiyin? Langsung mawon jula-juli mboten apa-apa. Minangka salam pambuka. Oh, nah, engko baru sinden satu-satu. Oh, ngoten. Nyicipi jula-juline Mbah Waluya. Niki biasane kula nek bar jula-juli niki gek sinden-sinden muga kula medhut ngono. Kapan ngono kuwi iki aja tak kepenake dhewe. Golek kepenake dhewe yo. Ya ora no bebujuan kok kepenak dhewe ya wong loro. Ya jal kaya ngapa? Nganggo CPN GN. Apa? Nuwun sewu ngangge capek gunung mbok cengak, mbok cangek. Sembrono. Pripun? Ngangge capek gunung riyen bali anjloke teng mriku mungkin. Oh ngaten nggih. Mboten napa-napa. Capek gununge niki berarti nggih. Ning nyun ngapunten wong swara kula niku mboten apik. Mboten napa-napa. Kula pun diberkahi Bu Suhin matur nuwun. Berkah apa wong bae sial berkah. Senengane kaya ngono lho nek wong dialem kok ora trima. Tuwa iya. Lah nek tuwa ki njot ngapa? Apa nek tuwa ki Pak Pigat? Ya ora ta? Nggih, Mas Heru, pun tuwa to. Heru sapa? Lho Mas Heru ki. Tenane. Kok kenal? Nah, aku krungu mau sampean ngundang wong. Oh iya. Aku lali to. Tak kira ki kenal suwi ngono ta kira. Ora ono kepenuk, aku kepenuk aku pisan. Jading Sing ngendangi Mas sapa jenenge? Ampun Mas sapa? Mau sing ngendang Mas Arya. Kok iso roh lho? Katakon. Kuwi sadurunge kelakon wis ngerti mbok cange. Ora dhisiki kersane sing kuwasa. Ya udu lho. Tapi ganti ya iki meng khusus jula-juli. Iya, nika Pak D Prapto. Nek kuwi kleru nek kuwi. Lah sapa? Slamet. Lah ya mergo Prapto slamet. Dadi mergo Prapto. Iki Mas Agus, Mas Heru, Mas Dedik, Mas Yanto. Ngawur. Senengane sampean ki ngawur lho. Kita campluk siji-siji mau sana jenenge Dedik semene iki. Ora nek blas ora nek. Ya ora iki kalau ora. Ya wis Eko. Ora nek blas ora nek. Ayo sapa nek ngawur nek? Supri. Ora nek. Yanto. Ora nek. Teguh. Ora nek. Kuwi iki jeneng Gunung Kidul ya. Ya. Kamarudin. Ora nang kamare. Kamarudin. Ayo. Mangga, busukin. Saben bengi. Nek biyen, nek sakniki 3 sasi pisan ra mesti. Sik nyun sewu. Ki mumpung durung kebacut, iki dijeglengne mboten? Nderek mawon. Jeglengne, tor jeglengene tor. Tak duduhi aku duwe anak buah Mbah Waluya. Pun ngerti kula. Jilet. Lah kok ngerti. Lah kuwi mau. Oh. Lah niki Aitor, Rene tor. Nih sing jegleng ben niki Mbah Waluya. Wah, niki priyayine gagah gedhe dhuwur, kulite kuning langsat. Oh menika? Nggih, Mbak. Kuwi pengendange wis jos sampean nek capek gunung kudu jungkir walik saka kene iki. Iya. Capek gunung ki toh ndrasno kok. Heeh. Ayo tor ya. Pripun Mbah Waluya? Iki tak upamane dadi anakku lanang piye Pak? Kene lho.
Anu Bu Suhin. Dalam Cilikane Mbah Waluyo napa nggih kados ngoten iki lho? nggih ngeten iki. Oh. Persis gondronge padha lho. Sinten asmane niki? Victor. Kene Mas Victor rada maju. Iso kliwat Merucut. Men takon maju iku ya sido. Jian rambute Pak De lah padha karo dirimu ngono kok. Oh ya guru rambut ya ora apa-apa ya. Lah iya kenapa? Ngene ya wong ya dawa umure ya dawa rambute. Nggih. Zaman biyen iki zaman urung ana apa-apa iki ana umbukan kulit, ana umbukan sikil, ana umbukan rupa ning kidul kono, umbukan liya-liyane. Dibagi-bagi. Aku ki paling sabar. Lah Mas Akbar ki dhisik dhewe entuk kulit putih. Oh nggih. Terus? Terus kowe njupuk entuk wedok. Iya, terus? Lah aku ki keri dhewe. Entuk apa? Entuk rupa elek ning entuk sing dawa rambute. Oh, ya Mas ya. Aku ngerti. Arepe mau arep dawa rambute. Lah itu ta Le? Iya. Artine liyane ta mesti. Ya ngerti ya syukur nek. Telek. Dan ya karek kecretan ya wis ngene iki. Nek kowe biyen entuk bagian apa Le? Kula niku riyen nyun sewu. Kula niku asline lahir ceprot iku dawa. Hah? Kula lahir dhuwur 2 meter. Lah kok iso dadi semen iki? Kok iso mengkeret? Apa Kok mengkeret? Kok mengkeret iku? Lara-larae kepiye kok iso dadi stugel ngene iki ya? Kula lahir ceplok tak 2 meter. Bapak kula isin opo ndek anak kaya anda dhuwur lolor ngono to. Ha diketok. Halang ngetok lah pas mati lampu. Oh. Terus malah dadi stugel ngene iki. Iya. Oh. tak kira mlakune sabar gek mengentuk cuwilan ning Ya salah sijine kuwi. Lanjut Bu Sukin. Yen memajang among karo kene li rada jembar kene mumbul wer apa-apa. Janur kuning. Pripun digenjleng Mas Victor rasane kados pundi? Rasane kula malah cekut. Dijegleng oleh mumbul nganti kaya bal kok kowe ora. Sik to sampean iki kok ketoke kok ora trimo iki ngopo to jane iki? Ora trimo kepiye ta aku wis matur nuwun banget bojoku tok jengleng iki wis ngenteng-entengi gawe aku. Elek iki gesek to. Anu ya sambatan kerjasama. Iki anak lho, iki anak lho kok. Lah aku ki suwe ra ndek anakne bojoku tak urutke kok. Lho kok diurutne pripun maksudnya? Ya diurutke tanggane kene kono-kono. Mbok ya ora ngono, anake dhewe sing keri ki lahir ceprot 7 kilo lho. Wah, wes. Kok gede men? Nggih. Nggih kalih niki men gedhe anak kula sing nomor. Set niku bojo kula lahir kene niku brol niku sementen iki punan. Kok gede men? Lah nggih terus bedane muni endi sing jenenge Pak Waluyo ana dalem Bu. Niki putrane. Bayi ngono, sanes cempe. Bayok Terus nggih niku lahire mboten umum nggih kepaksa bojo jenengan kula jahit. Mboten napa-napa Bu, sing penting kula dinyanyi rasi sithik. Ya apa lho, Pak? Nyanyi apane? Ya apane? Bolah iki nggo ngundul layangan ulet ya ngawur. Waduh ah. Kembang wae watu gunung Pripun Mbah Waluyo komentar panjenengan? Niki pun enak sampe tenan. lincah, luwes. Heeh. Ya menglet cutat-cutit iki lho. Lah apa sampean yo iso ayo ngono. Lah ya ora nek kon semono ki yo nyedaken mendek-mendek kuwi maneh. Coba sik. Aku wis tau nyoba gegedan. Ayo monggo. Tak gegedan barang ya apa lho. Klambi. Klambi. Pacita. Wah. Perang karo iki. Joget yo.
Sik. Wong iramane penak malah gelut lho. Iki ngopo kok goncake sirah iki? Gondak ilang. Arek condol ngono kuwi to. Aja ya Le, nek bapakmu ki bodrone ya kur iki. Aja. Aku wedi nek kena celurut semaput. Walah ngopo duwe ya. Ya duwe. Ora ketang. Panas. Panas udan. Udan panas aling-aling caping gunung. Alah, jan ngene ya gagah lho jane. Jan tenan kok. Jan gagah jane ngene. Ngene iki kayak di banyu keras. Ya, Kayak sia-sia di banyu keras iki lho. Maksane kaya fosil ngono. Maju kene. Sampeyan jola-joli sak lare Mas Anto. Wah, mboten jenengan sing sae santene kok. Wah, nganti kaya oli. Lah, kok kaya oli. Oli sae 40. Ya. Melayu-melayu mergo nguber walang, mlumpat bethek kecemplung jugangan. Ya. Aku duwe bojo ayu bola-bali ilang. Beno elek, sing penting pinter golek utangan. Ya. Ngono kuwi lak minggu yonane. Sip. Awet tenan. Ya. Ayo. Sing bendol tangan kiri warga mbok. Endi kene? Mogol. Endi kene? Aku lali jenenge. Wah. Nek bojoku iki pancen angel tak kandhas. Katakan aku. Le nyandang nganggo karepe kaya bocah saiki. Oke. Awake rada lemu mongko ditambah bokonge gedhi lho. Tau nganggo celana pendek persis precil ditaleni. Ngamon lho. Ana meneh kono bocah ABG. Ora kono ABG. Le nyandang nganggo tak delok kok mung sak geleme dhewe. Pancen awake lemu ning kok ming cilik kaose. Nek dheke nyongkrok kaya bocah ngawe-awe. Sing mangkelke iki kono dulur bojoku dhewe. Lah napa lek? Tau lho ning pawon mung nganggo celana sakmene. Le nunggu geni kok genine mung mati wae. Bareng celanane bedah. Benine murup dhewe. Pon nglarani atine wong wedok. Nuwun sewu. Para ibu. Sugeng rawuh mongko niki dalu-dalu. Sesuk gotong royong kudu mesem guyu yen kepengin desa kampung enggal cepet emat. Ning do eling dulur ayo marang pangeran. Ngeling ana nyawa iki kabeh ngono mung nyawa gaduhan. Nek bondo donya dulur yakin iku mung titipan. Derajat panguwasa iku kabeh mung sampir. Dadi wong urip aja pelit utawa kikir. Ngeling ana donya iki dulur paribasan mampir. Sok nek wis mati mobil anyar apik ora iso mikir. Wong nek kono dulur ora ana tempate parkir. Abad meneh ngono lah sing dadi dukuh. Wih. Pancen nek esuk ora krutukan gawe lamuh.
Wong wis ditonjok dipunjung saka nggone wong ewu ning jam 5 sore Pak Dukuh mumet muter golek butuh. Anak kene ora. Paling abot ngono sapa sing dadi RT. Lho, Kudu manut apa dawuhe dukuhe mongko RT rung karuan pira bayarane. oke. Saya abot ngono sing dadi lak Pak Lurah. Nggih. Ning arahke rakyat yakin mesti lurus dan terarah. Betul. Karo masyarakat gede cilik yakin ramah tamah. Contone lurah kene desane dadi gemari. Iki lama kapan iki? Abot meneh ngono sing dadi tentara. Badan harus sehat. Kuat manggul senjata. Betul. Mongko rela pisah anak dulur dengan keluarga. Itu semua demi membela nusa dan bangsa. Jos. Cekap semanten parian kula sebab nek kesuwen lak dadine dawa. Lah ya kenan. Kelas parian kula lepat monggo paring pangapura. Iki siji sing urung kok. Apa? Aturke. Sampean mau ngesaki iki saka Pak Senen lho. Coba nek Pak Senen iki kepiye candranen. Ah, dicondro. Nah, ora sembrono lho. Kok iso aduh ki lho. Wis semono akeh kok isih kok nyondro Pak Senen. Kuwi lha iki sing peparing Pak Senen lho Sing tanggung utama jawab. malah niku sing utama. Matur nuwun wonten ngarsanipun Pak Senen. Iya. Lenandur sesuk tak dongake iso panen. Kena tinggo ngopo-ngopo nganti ora leren. Nggih. Kabeh rezekine tansah lumintu kaya banyu kalen. Kok iso? Iso lah latihan ya Pak. Wis betul utama. Nggih, matur niku nek kedawan Bajutke saping gunung nggih. monggo Ah, pisan. nggih. Pak Senen sampun nggih Pak Senen. Nggih matur nuwun tak dongake peparing pokoke ora lepak pangso kebang. Amin. Pokoke kuasa teles sing kuasa sing males. Lah, nggih. Amin. Kuasa garing sing Lah, nek kuasa kepengin arep mesti sugih. bakal peparing. Kepengin arep sugih ya ndonga. Kloso bedah sing kuasa maha murah. Amin. Dene klosane dilundung wale gendurian wis rampung. Oh, tekan gendure. Malah genduren. Dungane wong arep sugih iki gampang. Dungane pripun Mbah Waluyo? Niat kula badhe sugih. Nggih. Sing maune ming receh iso dadi akeh. Amin. Sing maune selembar iso dadi pirang-pirang miliar. Nggih. Sing urung ana ayo ndang golek ana kanthi traten lan waspada. Makarya kalal ora nerak paugeran. Niku mesti bakal sugih tentrem ayem awake. Nggih, ngaten. Apa tak kok guru iki? Apik. Dilajengaken berarti caping gunung Oke. iki. Nggih. Matian wadon saratan Joget, Cino. Janjut tenan jogetane. Wis Luar biasa, tanpa nganggo toh. nggih tanpa nganggo sayang. Nah, wis tegasik Mas Victor. Nggih. Mimi. Kok sangoke dot ora emang. Ngawur. Nggih menika sampun Dilajengaken kalih presiden-presiden. Oh, nggih. Ben anu Mbah Waluyo arep busuin ben kenal karo presiden-presiden. Sik pundi? Anu langsung dua Mbak Yolanda sama Mbak Lucy nggih. Oh, nggih. Yuk disepoti ca. Coba kaya ngapa? Yuk, yuk. Maka. Hey. Ya.
Nek weruh bocah-bocah semene-mene ayu-ayune kono iki aku rumangsane lek ku lair iki kemeruputen. Ah kepiye kepengin dilairke neh apa piye? Lah nek pengen dilairke meneh engko busuhe nggo sapa? Wah lah ya rada rono nduk cedhak. Yolanda Pak Dewaluya. Abape karo kowe beda. ABP pripun Mbah Waluya? Sapa mau? Kula Yolanda. Ampune kok bulunge roti lho. Coba nek aku takono. Sapa jenengmu? Ini kepencok gede. Ngawur. Daleme ngendi, Nduk? Kula saking Ponorogo Jawa Timur. Wela, Ponorogo. Takoni sik sekolah napa sekolah apa kuliah? Sak menika sampun lulus. Alhamdulillah. Kuliah maune. Kuliah ten isi Surakarta. Oh, jurusan apa? Jurusanipun karawitan. Oh, berarti nabeh. Nabuh kok nabeh. Nabuh. Nabuh kok nabeh. Iya ya. Anu ya Nduk ya, urung kagungan apa tegese pacar apa meneh gar ora urung to? Dereng. Sing hati-hati ya Nduk. Pripun? Soale iki cara jambune kowe iki mlinir-mlinire saiki akeh codot ing kliwat. Lah lho. Codote iki ndi? Kok muni codot karo nyawang yoga to? Lha kok berdasar aku ki kero. Akhirnya nek ngarani ya. Iya, sing hati-hati ya Nduk ya. Iki asmane sapa? Kula. Lah iya apa mbahmu? Wilujeng dalu Pak Waluya. Iya Nduk. Nami kula Lucy. Dilusi. Lucy saran mawon. Lusi ora anggo diling Lusi tok. Iya. Sampun kuliah napa tesih sekolah napa? Sami niki. Oh padha. Nggih. Janiki lho padha. Lah Padha iya. kuliah, padha. Ora ana kuwi duwe anak ki dikuliahke ra kok sampean kuwi. Lah kan niki to busuhin nggih riyen nggih kuliah niki. Oh bara-bara. Kula niku SD pun dirabani kalih Mbah Waluya niki yo. Masya Allah. Kula niku sing lulusan UGM. Universitas Gajah Mada. Urip gumantung maratuwa. Nggih. Daleme pundi Dek Lucy? Daleme. Kula Wonogiri. Oh, kene wetan kene. Nggih namung mriku. Karo nggone Pak Arjo. Niku Arjo sapa? Sik aku gong paham lho Ki. Napa? Aja bahas sing aku ora paham. Arjo ki apa Mas? Mosok Pak Wonogiri ora ana sing jenenge Arjo ra yo. niku. Nggih. Ya tak dongake kalih sing sami kala sekeru pidho jumbo ingkang ngene mbutuh ingkang tejo rayu. Jane ngomong apa? Dicoba suarane jawabannya. entek iku. Ya Nduk. Ngaturke lagu Nduk apa sing lagune kira-kira. Nggih manut Iki anu Pamundutan. Mbak Lucy lan Mbak Yolanda. Nggih. Ane permintaan dari konco-konco FMA, konco-konco yang memantau lumantar YouTube, wonten Podang Kuning kalih Taman Juruk. Podang Kuningnya dulu aja nggih. Oke. Podang Kuning. Awake dhewe semingkir ndak marai budek-budek iki. Oh iya. Linggo ngendi Pak Wis manut sembarang. Oh niki. Lungguh ngarepan kono. Ya jatah ya. Napa Niki. jenengan kali niki Pak? Niki. Kowe iki sedulurku iku sedulurku. Nggih. Sedulurku. Aku mbiyen ya kok ngono kuwi nek didusi banyu uyah karo iki lho. Ah iki Ketok santri. sampeyan nek karo sak asrama karo iki genah wangun. Iya kae iki wong ngeyel diomongi kok padha-padha ning RSJ to. Aku karo kae lah kono ki nembang rekane mono aku ya di kunci dibukakno aku ya wis mari empun Pak aku ditokke lah kok kae rekane nembang. Heeh. Aku masih seperti yang dulu. Oh berarti urung mari. Anu dibawani dulu. Smorondono, ya Mbak. Ya, yuk siapa dulu? Monggo. Nadyan wujud temong paksi. Ini suarane apik. Apik. Ning Pripun? ya, muni pas wujudmu kok mau ngerti aku. Tersinggung ta. Nadyan wujude ngono iki ngerti aku to pas wujude ngono. Mbok diartekke ayo. Monggo peksi iki mano. Oh iya. Ya tak artek. Artekne no Mas ben penonton saiki paham. Iki mau nadyan wujude mung peksi. Artinya Arep rupane ming manuk. Ayo.
artinya? Meng manuk wis iso nalani katresnan. Aku kok Anu, salin sapa Mbak Lucy? salin rock. Ayo. Salin rock jadi. Halus manis nang sam make Legi nyenengke. Nek manuk alus ki manuk apa kok manuk kok legi? Lah ya manuk legi lho. Jungkel nang nggon wedang. Gek piye polahane lho? Ya, Manuk iso jungkel ning wedang iki ndane yo Mabur kendrekan kok ora nyemplung, dirubung ya. semut. Iya, Terus Wasenggan kula lana Wis suwe le yak-yakan tekan ngendi. Mbok tembung iki Napa digawe kudu yak-yakan iku? alus ya nduk ya. Lelono kok yo yak. Ngono yo yak-yakan. Terus golek isi podang pita Goleki podang sing rupane kuning ning ora entuke coklat. Monggo. apa enek podang warnane coklat? Enten nggih kula ngingu kok. Oh, nggih coklat klat-kat ngoten. Ya kadang-kadang yo ana coklate, kadang-kadang ora. Ora deh ngono. Nggih, ndase coklat apa rada abang ngono? Rada abang. Wah, iya. Mboten apa. Wong aku sing makani wae ora ngono. Ngapa? Rupane iki ora coklat, ora abang. Ya kowe ora nggo kacamata nek kowe kacamataku ki cetha. Alah kacamata kok ngono pamarke. Wah, niki kacamata pembesar lho. Oh, ngaten nggih. Nek mresani anu sindan-sindane kowe lho. Saya jelas. Lah kowe iki tak nggo sepisanan aku turu karo bojoku kelakepan kowe arep duntal boyo. Dan sia-sia kok Mas aku. Ya. Ibu bunga ing atiku Dah senengku. Bareng yuk berdua. nyanding bisa dadi Ming cedak manuk wis iso dadi obat. Tombo. Manuk iso dadi obat to ya? Nggih, saged mawon. Yuk dadekke yuk. Podang kuning. Dados buka celuk mawon. Ya. esuk awan ning omah wis ora krasa. Ya. Iki keri-keri salat gede-gede tur meneh ya rada dhuwur. Wah, lha iki jan putuku lho iki. Yalah. Sapa-sapa kok diakoni putune to Pak C? Biyen isih cilik saiki wis kena nggo klethek-klethek. Rada maju, Nduk. Klethek-klethek. Iya. Disapa. Iki dhuwur banget bocah sing Iya, iki. bocah. Nun sewu, Nduk Cahayu, asmane sinten? Nggih, Mbah Kung, nderek pitepangan kula Iya, Nduk. Yovika. Sapa? Yovika. Yovika. Dalemipun? Kula saking Ngawi. Oh, sing ngawi. Ngawi biasa wae ora ngawi. Aku wis tau biasa ro sasi ra payu kok. Ngawine ditekoni Pak D. Ngawine pundi? Aja digabung. Biasa. Ngawi piye ya angel. Aku ya angel tepatnya Ngawi desa mana? Lah ngono lho. Ora aku arep takon ngawine ngendi kok ana. Nggih, Ngawi kula saking Bawuk. Oh. Bawuk wetan apa kulon? Bawuk tengah-tengah, Mbah. Oh, mulane tak goleki pinggir ora ono. Ora aku gumun lho. Bareng nyebut jeneng kaya ngene kok yo sampean semringah. Wis tau ana
Ya yo. Iki ngaku bawa tengah laku tak golek bawa pinggir ora ana terane. Tengah. Ya nduk isih sekolah kuliah apa? Iya. Alhamdulillah sudah lulus. Kan porno lo ya. Mboten. Itu panjang ada itu namanya desa itu Patra Bawu. Lah Purwodjone kok enten sing jenenge pasar Bawukan niku wonten. Wonten. Dadi dasare iki ya ono. Nggih, ngen kula niku ya ana ing pasar Manukan nggih wonten. Men cedak kok Bawukan kalih Manukan. Oh, cedak ya. Ora bae. Ora bae. Aduh. Nah ora ana sampeyan jedake ya ora cedak. Yang satunya Pak D disapa Pak D. Heeh. Sapa nduk jenenge sampean? Alah. Jenami kula Elvina. Wah, kaya sepeda motor jenenge. Pak D, Pak D. Ini kok sepeda motor. Irunge bangir kaya bojomu. Kepiye Pak Ne? Diajeng jan irungmu jenan miji timun ngono. Miji timone untu. Oh, untuk to. Oh, jenenge wedok dialem omong. Mripate bojoku mblarak sempal. Kewer-kewer. Semblarak sempal. Ya kene. Ora usah kepiye-kepiye. Aku ya kepengen mbok alem lho, kurang aku ki apa nah aku setia karo sampean ki. Aku ki tenan duwe bojo kowe kuwi, Ayo. sapoke bar dijake. Kula niku mbok anu Pak Naib. Ngene ten iki. Wah, kowe ndek bojo arep ana wong ayu putih, kowe rasa batin omah ana. Oh nggih. Wah, aku ngaduk nang perapatan wong bonceng ana wong putih lemu ayu omah ana. Bersyukur berarti ya. Nggih, bareng tekan omah kok apik kae mau ya. Daleme Nggih daleme pundi? Nggih kula pidham saking Ngawi. sama ngawin Oh, nih. sama ngawini. Kuliah sekolah wis lulus. Kuliah niki Semester? semester 9. Oh, tak dongak-dongake ndang lulus ya, Nduk ya. Nggih, amin pangestunipun, Pak. So nek wis lulus kepiye? Sesuk nek wis lulus kok kono kae rasa kuliah nang kono neh, ya. Yo mesti. Yo mesti. Kampung ora. Lah ngopo enggak itu? Anu Mbak Elvina ini seangkatan sama Mbak Yop. Mboten. Oh, mboten. Kula ngandhape Ada Mbak tingkat. Yovika. Iki wong loro ki rong angkatan kok niki. Rong angkatan jorok aku. Tegese iki barengan ngoten lho sekolahe. Ya, iki ngaturke lagu napa niki, Mbak? Genti sing pelek ya. Milih engko nek Taman Juruk nggo terakhir wae. Nggih. Milih ninggal katresnan apa tembang kangen? Ayo. Milih. Ninggal katresnan. Oke, serakenan. Kowe engko iki ninggal kateran, kowe ninggal arisan.